Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Jumpa lagi di channelnya Super MSJ. Hari ini acaranya kita mau muat lagi, bos. Ini mobilnya udah datang. Aduh, mundur lagi, bos. Tanjakannya ekstrim ini, bos. Bos, bos. Alhamdulillah, udah lolos, bos. Bosku. Nih. Buahnya besar-besar, bos. Orang dua. Yang angkat orang satu nggak kuat. Kalian naikin gondolan. Garuk gak modal, mas, garuk pas sawit. Gak modal loh, mas, gawane. Bos. Gini ya. Wis peres arep metu, bos. Mantep meneh. Ini ki lor, suarane kuli lor. Iki bos, enak ngene iki dalane Nah. bos. Areal ini ki. Ping pindho, plater. Supirnya kayak kewentung godi. Supirnya sok kuru nganggur. Mau didelap nih. Gue hotel tuh malah plater-plater. Nah, ngono. Abur pundung wis pegel teman. Iki ras tabur mangkat kok. Lah engko mesetne kowe gemel maculi. Ora. Stop. Semoleno. Kayak dalanan lor. Wis peres, bos. Ketemu lagi di pok-pokan. Metu, bos. Lanjut nglangsir ning pok-pokan. Wis setengah 5, traktor urung teko, bos. Balik mengineh. Oke. Ndak turu-turu nang kono mau. Stangi meneh. Kata-kata hari ini, Mas. Lepeh. Lepeh tok. Sampai lah ya. Iya, lepeh. Oke. Bos, besarane, bos. Ya ora soro, Mas. Nguji kesabaran ini. Ngono ya. Jam Oh, iya. 10 muat mobil. Jam 2 rampung, nganti ya iki nunggu traktor garani, Mas. Nunggu traktor engko Sing suwi. koper meneh. Nah, Bayo. kuwi sih Mas, nunggu traktor kuwi. Asine megane enggak soro, Mas. Iya, Gur waktu nunggu traktor. beh jan. Sengingine wis arep cendhek neh iki kae. Dirangge tangan gitu ini. Duh, ya. Anak is loro Mas, sing kamera anak sitok. Itu nek yang jajan sing terus bapak. Ngene iki arep ora dilakoni piye, wis kewajiban ya, Mas ya. Man, Pak Iman.
Tapi yo tetap bersyukur diparingi sehat. Tunggu. Teka. Lakore teka. Bare. Wah. Mulai sore, Bos. Rampung lur, dari ngelangsir ning areal, dari ngelangsir ning pok-pokan. Bos, alhamdulillah rampung.